Yo tak budal ngajes. Assalamualaikum, Bos. Waalaikumsalam. Lho temu di rencana tangi kok ki ambakan. Bocah semerap. Nyobi sih nyapa tuh sih. Mosok kate mborok lari iki. Oh, nggih. Nggih, tolong nggih. Ayo. Yo ora arek iki. Wis mosok kate mborat-mborot ae arek. Timbulan sopo aku lene iki. Loh, lah iku ora arek. Dan ngomong aja. Dan. Ngomong aja. Dan ngomong aja. Seblak BS dikunci kafe. Tan. Warana nang Gus. Gus apa? Ya Gus sing guru ngaji lho. Oh iya. Warana iki kalap. Seblak BS. Oh. Ndang warana ta. Iya. Ini yo. Gus santrine jenengan berotong mriku. Yo opo arek iki wong wae ngaji kok berot. Niko Gus. Yo opo arek iki. Wong wae ngaji dadakno. Oh, ya apa sampean iki? Nek di seblak Gus, teng kunci kafe kali es. Aduh, wis tekor maneh aku.